Telu ciri-ciri wong Jawa, awakmu termasuk ra yo? Yang pertama, wong Jawa kuwi sungkanan. Ayo le masih le. Pun Pakde mboten. Ayo le masih le. Sampun Pakde mboten. Ayo le masih le. Pun Pakde mboten. Ayo le masih le. Pun Pakde mboten. Sing keloro, merendah nggo meroket. Contohe, teh saiki wis sukses. Ora to ndas biasa. Videone viral ning ngendi? Ya alhamdulillah biasa wae. Saiki wis dadi bos muda, biasa wae. Krungu-krungu gajine ning dhuwur UMR iki. Ya alhamdulillah biasa wae. Sing ketelu, nyindir tapi walus banget. Contohe, aku sesuk enek tugas gawe video, tolong rekaman aku yo. Iya, tak tulungi. Sesuk jam piro? Jam 10 lah, Rene yo. Oke. A few moments later. Waduh, sepurane ya wingi aku ra sida ngewangi kowe. Iya wis ora apa-apa. Tapi saiki malah aku enek tugas kon video, tolong ewang ngono ya. Ya wis tak tulungi, aku lo cadanganmu sing mbok butuhne pas kowe butuh tok. Piye cah enek sing kurang apa ora? Coba komen ning ngesar ya.